Jenengan ganteng sekali. Biasanipun Pak, nek teng gene Jawa Timur gene desa kula niku biasane enten pejabat sing dipanehi pantun langsung Pak disawer 500.000 niku leres niku. Nang endi wi? Nang desa kula Kediri niku Jawa Pak. Timur. Nggih, Jawa Kula Timur. Jawa Timur, Jawa Tengah beda ngene. Beda Pak. Beda. Walah. Iya ngono kuwi. Ayo, ngono kuwi pir. Ayo. Nggih, mbok bilih enten pamundutan Pak Dalang. Napa jenengan wis bebas teng mriki niki piyayi mriki niku napa-napa masuk, napa-napa kersa. Tak kira malah jenengan sing langkung pirsa ngono kuwi. Syukur yen pamane jenengan lak nyebut Pak Camat terus. Nggih. Pak Camat diaturi munggah panggung. Lah. Dadi engko pilihane loro, nembang utawa nyawer, milih ndi Pak Camat ngono kuwi. Nggih. Bapak Camat niki diatur teng panggung nggih Bapak Ibu nggih. Lah Pak Camat niki warga jenengan niki mengusulkan untuk jenengan di atas panggung. Napa kula jemput Pak Camat? Mriki Pak Camat. Nggih. Yo kanca ning gisik gembira. Langkung rumiyin nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk camat kita yang Gundang Rejo. Wah, selamat Pak Camat iki. Selamat malam Pak Camat. Ya. Bentar Pak, ini saya benain ya. Udah. Lambene benain basa ndi kuwi ora. Ngono Kula nembe niki Mas Canggih. Dalem Kula dredeg nembe niki. Ampun dredeg to Pak, Nggih. Pak. Kula biasa mboten dredeg teng ajenge wong. Lah. Nembe niki kula dredeg. jenengan biasane ngadepi wong sak kecamatan. Lah niki ngadepi Mbak Brigita niku lho kula dredeg. Waduh Pak jenengan ya ampun ngoten. Kula salting lho Pak. Sing marahin ndredeg napa niku nembe lare sak putra panjenengan kok. Lah nggih. Nggih. Duka niki kula dredeg niku. Nggih, nggih. Loh, kok sak putrane Pak Camat itu saya melihatnya itu seperti masih umur 30-an loh Pak. Padune. Iya. Ngawas Pak, lek ngelem ngono kuwi biasane arep ngeneki niku mangke. Kula niku pun apal kok Mbak Canggih. Apal nggih. Pun. Angger sinden niku ngerti camat, ngerti pejabat katon jenengan, wajahe berubah dados kotak amal Pak kalian. Mboten Pak dalam emang selera saya itu yang lebih tua dari saya Pak. Saya kan umurnya kan 24 gitu. Saya tuh lebih senang yang 30 ke atas ngoten niku Pak. Pripun Pak Camat ngoten niku? Aku lagi patikur ke bawah Mbak. Nggih Pak Camat wilujeng dalu mbok bilih enten pamundutan jenengan apa ajeng nembang sarengan kalih kula. Nggih. Kula niku sone gur siji toknya. Napa Pak? Lali janjine. Waduh, Pak. Loh, niku penting Pak. Penting Pak niku Pak. Apalagi jenengan seorang pejabat yang ditunggu-tunggu masyarakat adalah janji yang pasti. Lah itu yang ditunggu. Nggih. Ning kula mboten lali janjine. Iya. Gur niku gur ngelekke kabeh. Aja lali karo Janjine. Nggih. Betul Pak. Apa ngerti kok Pak Camat rena penggali nonton selokaton kene bersih desa terus ngenekke dhewe bersih camat. Ayo. Nggih. Tenang mawon enten anggota DPRD kalih kula kari nembung mengke. Dene ini camat. Nggih Pak, siap. Ugi Pak Kepala Desa pun di Pak Rejosari rawuh nggih. Wonten rawuh menika. Alhamdulillah. Menika Pak PJ Plesungan jenengan Ya. ku ora Silorejo, Mbak. Sulurejo. Kula plesungan Pak. Lah iya Sulurejo nek Plesungan. Oh mboten Gondarejo tapi teng ngene. Gondang Rejo tapi dusune Sulurejo. Oh ngoten. Cetekan.
Lho, lah wong teng